Muncar tinon lirik kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring legono jagat karuna sirat tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening lapa tumak selestantun lampahing budu jilantur tutur katula tetela tulan ing parasdya winursita upama paramene skor karana dya dumeng jaman para winusida trengkang dinama-dama Pinardi tameng alolata mangkaya tekap awasananing gowita tarangge lambang matumpa panggung sang Mara Wengkata Haniki negari putita ingkang kinarya bubuka Maraciteng Kawi. Ya senadyan tumpaya negari sewu tanantu. Sadosa nadya tumpaya negari 100 datanantu sajuga. Amung sajuga kang pantes kinarya bubuka portaning pandha. Lapunika to gemelaring Paraja Ngamarta ya Mbatana Kawarsa. Ya ing Pura Kencana ya mrentani. Wis kaluka ing kono negara ingkang panjang punjung pasir kuwi Gemawi Pakarta, Tata lan Raharja. Panjang dawa pocawane punjung luhuring kawibawan. Ing kono amung tumiba ing Pralambita kalamun ta cinengkala sepirata jembaring praja. Kadidang dhuwur kukuse adoh kuncarane jero tancepe ngambar arum gandane pasir samudra wedi uga juting gunung prayata masarakiting praja Ngamarta nengenaken marang pasabinan iringaken pategalan ngukuraken pagunungan ngajengaken bandaran ingkang sakelangkung ageng ngajeng slebet loh tulus kang sarwa nandur dadi jinawi mura kang sarwa tinumbas ing kono dasar siti ingkang tinumpangi waring apa kang tinancapake bakal katon ijo raya-raya angrembuyu kegodhongane ambit wani nganti kaya manglung-manglunga didane ora mokal kalamun to para motani saged ngundhuh ketanen sawarsa rambah kaping 3 mau mahanani murah buku santo sandang murah kapi marang para kawula minggahing para Naramaja dadi pipi praja ing kono datang kendhat kabetahan ingkang sarwa kacukupan ageng saha ripa agama lakuning para sudakar layar menah kali agan selurang kala saben wanci tebih saged tindak Durjana Juti arena pantarane aturan ana kendhate luwing tir pindha lining tirta Narmada
Aripah para jalma ingkang dedunung ing kitha negari Ngamarta bebasan kebak ngebeki jroning kraton Pradene tan wonten ingkang alok cecingrangan sadaya sayut saeka kapti ngangkat pakarane waja manunggaling kawula Gusti ing kono dadya tepa patuladan dadi pikuku ing praja ing ajeng sinebut tata wis padha tata-tata pangrupane saben dina kacukupan uga kacukupan papan bajati pacukupan papan srana pamulanganing para putra siswa sedaya wewangunan sampun katon magrong endah kalamunta kadulu Ararja tebih saking marang muka jadar mengsah dasar wong agung Ngamarta tan demen gendak sikara marang kamardikane liyan ing kono dasar tresna welas asih mring sama samaning dumadi marang apa lan sapa wae ora mokal kalamunta ing kono uripe kebak ing rasa katentreman semanten rumakaning praja nuju riri sajuga wong agung kepareng gadhampar kencana darep sakyane para biya tumanggung ketangguh Jaka Paloro ingkang ngampil upacara nata panyadalan sawung alar dewali kolar badak kanthi pratala kacumas bokor kencana tan montor-montor nalindung arcapada panyayah pukulun Bathara Darma Ngejawantah dosa namanira ngagung ajejul Prabu Puntadewa ya Ajata Satru ya Darma Putra ngadhep dening ingkang rayek sekembaran Raden Sedewa dalah Raden Nakula rikala semana ngadhep dening Ki Lurah Badranaya ingkang tanpa tinimbalan sowan saha mangkaraken Raden Werkudara satunggal gagah bedeksa Gursura Sekti mageting payudan pantes kinarya beteng sapu kawat praja Ngamarta kasambetan piswanira Satru Garbaruci Raden Harya Setyaki kupuh-kupuh jane Wardaya arsa sigra kepareng matur ora tidem permantem tan ana bawa walang alise prana mandura panobana dianto maruta tatan alumampah amu sakedhap kapir ngabdi kemblak gending kemasan ingkang anambut arep diwati jumleh mating carengkling imbal kanthi ora gami asrining suwasana rikala semana songsong bilas mijil pratandha wong agung karsa ngono pangandikanira para prajurit ingkang saos pakurmatan tambur slumpret munyo gemerah marambah-rambah orek pasukan jaba pindhane kadigabah dening teri mangkono tu wijili sabda ayo maju ayo padha maju ayo dajari Jloro nuju
Sridina ning pasewakan busana maneka warna Sipagung puspiteng Budyana miang panjerang sarwa rukma renggeng mandhe nara wata kana apra prabanya sumirat kumyaring teja liwaran leli oran kilat sisiring dadit mimbu kekandha hambre
ing tanono kang kuciwa raras rumesebing driya ya tari sedeng sinewa Maha Sri Narendra prastiteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang masrakena Jaya Iwang Bathara Darma Bapak nalari ingkang munggih ngarsa Sri Nalendra rum ngandika Sri Narendra rum ngandika Duh Gusti ingkang Maha Suci mugi paring karahayun mring hangga sarta sumrambah para kawula negari Ngamarta matur gumanuwun ingkang tanpa pindhan Duh Gusti awit saking Sih Wilasa Paduka ingkang tumanduk dhumateng Jiwangga mengkuta Dimas Werkudara Darma Aji kakangku nimbali marang adimu liwat sembahe Werkudara luwih dhisik mara kage tampanono iya sun tampa ndadekake bungah rasaning ati ora liwat puja puji astuti mara kage sira kanthi ya di adikku Werkudara yo ndak datang sedikit datang sedikit
dan atur pun asemu titik atu doh beni panyokro bawa yang prayu kok grebek lampu doyo sing tegak angin radiasi praus sing mak ngurupi por kami wah kardi ical blas pan kang kirang prayogi den tak sampuni abdipun Badranaya ngawringani kadang-kadang pendhapa sami duh sinuwun menapa to dadosaken penggalih kok andawi dumateng ingkang abdipun Badranaya sumangga ampun ngantos anggadhahi raos sangga rugi wigi araringa tumuli paringa dawuh ingkang abdipun Badranaya sampun sumadya nganglungaken jangga lenglerambyang ningkang driya liriwang candra katawengan sumuing tias katuridan limut kapiatan ning rucit kekuwunging hiwang wi seso tanono kang kuciwa raras urung mesebing driya sewu kalepatanipun ingkang titah pujangkara Kaki Semar yawit saking cupeting manah sarta jubluking pambudi ngantos tumpang suhanggen kula matur salebeting kintaka katur Kaki Semar adalah sajak wonten wigati tumrap ingkang ngabdipun Badranaya sumangga menawi to menika kaanggep werit mboten saged kapireng dening kathah tumuli kula dherekaken manjing ing panguneng jarwan jinarwanan pinanggih mangsa karo dak ewa dene menawi to samangke saged kapireng kathah tumuli kawedarna ampun ngantos anggadhahi ngengsipun kuring aringa mengkene Kaki Semar juduk gunting tatu loro kang bakal ndak aturaken marang panjenengane ingkang sepisan ora ana liya kejaba mendrane Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna bebasan abdi dene kajumpana ngangin loyo kula niku malah guyu. Lah napa Pandhawa niku ora kurang ora akeh wong pinter. Pandhawa niku ora kurang wong pinter dasare to wegik-wegik
kadidene ragil ngamarta nan anbakna bocah wingi sore niku limpat saluring kawruh. Mboten kok namung ingkang rayi nadyanto. Pepundhen niku penemban abiyasa niku nggih sampun limpat. Senadyan to rikal nggak samangke sinuwun Dwarawati mboten kepareng rawuh milar saking papan menika mboten badhe kuciwa nanging sapa menapa kok kula ingkang dipun paringi dawuh Kaki Badranaya nyuwun pangapunten ing samangke kula sampun pikantuk dawuhing Gusti menawi to samangke kedah panjenengane Kaki Ismaya ingkang kedah paring pangandikan Dewal Kaki Dewal dos pundi Den Ndara Werkudara ora usah dadak nganggo wiki-wiki para Kaki Andarna apa to sebabe kaya mangkono yen nganggo syarat-syarate apa ning nganggo ragate pira mengko tak wujudi napa nate kondang Semar niku nariki ragat dene ragat niku namung cekap kangge operasional. Dasare ora cukup dilakoni dhewe. Yo para Kaki Andarna. Nggih. Menawi mekaten panjenengan sampun pitados dhumateng kula. Aku wis percaya. Sinuwun ngamarta kula ugi sampun pitados Kaki Ismaya. Manten ugi kula sampun pitados. Manten ugi kula sampun pitados Kaki Ismaya. Wah, kurang siji Ndara Janaka. Sajake wis miwiti talak brata. Nggih, menawi sampun pitados tegese kula niki ten mriki kalenggan menika dados guru panjenengan. Purun sampeyan dados murid kula. Inggih. Cumadung dawuh sendika aku manut. Oh, sagah. Kula nderek Kaki Ismaya. Nah, nek mun dadi guru niku ora gampang, kudu bisa digugu lan kudu bisa ditiru. Lire ngeten. Sakreh perintahe guru kudu disendikani. Ya wis aku mung kari manut Kaki Ismaya. Nggih. Sepisan babakan mendranipun sinuwun Dwarawati kadidene ingkang dipun aturaken Ndara Setyaki. Mendranipun sinuwun Dwarawati menika boten kok pejah. Winanjut karsani Gusti dereng. Nanging menika bot-bote ngebot tanggung jawab dadi pengayom. Iya Kaki, milanipun piyambakipun milar menika prihatos wonten ing nggih menika wonten ing guwa Patiraga. Prihatosaken panjenengan sami. Menika ugi wonten gegayutanipun kalian tumuruning wahyu catur. Mengkono Kaki. Nggih. Yen mengkono apa aku kudu sumusul. Nggih, kedah sumusul. Ndara Werkudara Sinuwun Puntadewa lan Ndara kula Raden Janaka kedah sumusul awit menika ingkang nampi jatah wahyu catur. Yen kaya mengkono apa ta werdine wahyu catur. Pripun? Kok ora patek cetha? Yen kaya mengkono apa ta werdining wahyu catur. Lah, menawi menika dede tanggel jawab kula. Sabab kula menika namung tiyang lumrah. Menawi to kula wedharaken rikalenggan samangke kula badhe nampi sapu dendaning Jawata. Iya Kaki. Ning nek caranipun kula tedahaken. Carane kepiye Kaki Semar murih bisa kasembadani sedhi wahyu catur mapan ing praja Ngamarta. Lah niki. Nggayuh wahyu niku kula kinten sampeyan sampun apal carane merga negara Ngamarta Pandhawa niku sampun kondang sak jabaning rangkah yen to dadi pagedhonganing wahyu. Iya, ning jumbuh kalian babakan kalenggahan samangke jumbuh kalian kawontenan kahanan ingkang dumadi wonten negari Ngamarta
panjenengan niku namung nglampahi kalih warni. Rong werna kasihan. Apa kaki? Kaki Semar rong werna mau. Kalih warni menika sedaya bendara kula negari Ngamarta kedah nglampahi sabar lan narima. Sabar lan narima. Nggih. Ah, ya mengko mengkono mengko tak lakonane. Aja kru gampangke sampean. Senadyan mung sabar kalih narima. Gampang diucapke ning angel ing nglakoni. Ih, awis saking pangestunipun Kaki Semar badhe kula estokaken dawuh paduka. Badhe ngestokaken dawuh, semanten iki kula badhe ngestokaken dawuh. Nanging yen to Werkudara aku ora bisa mesthekake isa lan orane merga Dimas Werkudara kuwi kagungan watak dosa, gudang kau, gudang rempelas. Pripun Ndara Werkudara Saka? Kula niku guru lho. Guru niku digugu lan ditiru. Ya wis, kadhe aku saguh dadi muridmu. Aku saguh nindakake apa sing tadi dawuhmu, sabar lan narima. Tenan. Yo mengkono nggih. Kula namung nyekseni menapa ingkang dadi prasapanipun pepunden kula negari Ngamarta. Aku tak takon. Tanggal napa, Gus? Apa sababe Wahyu Catur diturunake ana ing jagat Padang? Lah kok niku to? Niku pitakenan ingkang sakelangkung sae. Sabab menika wonten gegayutanipun kalian Nut jaman kelakone. Milanipun Jawa tumatedaken Wahyu Catur menika jumbuh kalian jaman. Sampean sampun uninga to? Yen to samangkih menika menika ngancik jaman. Jaman apa rasa dadak mumpung mengir. Ya engko sithik sabar. Jaman Kala Bendu. Jaman Kala Bendu menika menapa? Jaman Kala Bendu menika akeh wong pinter ning sing keblinger. Akeh wong seda kelangan raos ketutup rasane mergo tumindak ing gugoni hawa nepsu kawan prakawis. Engga tegel mentala marang bangsanipun piyambak, tegel mentala dumateng kulawarganipun piyambak ngantos dados mengkhianati bangsane dhewe niku kathah. Niku jaman Kala Bendu. Nggih, magayutan kalih menika Wahyu Catur dipun tedhakaken. Iya Kaki. Yen ngono pun kabeh menika namung nut jaman kelakone ora kena nyucuh siji lan sijine ndak mirang prayogi. Sabab menika kedah dipun wengkoni manunggaling kewula lan Gusti. Yen to kewula lan Gusti ora iso manunggal mangke gampang dipun pecah belah. Wah niki badhe mbebayani. Ning ampun kuatos sak sampinipun jaman Kala Bendu menika samangke badhe ngancik naminipun jaman Kala Suba. Iya Kaki. Jaman Kala Bendu pancen niku wonten unen-unen serat nggih menika contonipun pancen wolak-walikaning jaman. Amenangi jamane edan ora kepomanan sing waras padha gagas wong tani ditaleni wong dura padha ura-ura bejo bejane sing lali isih bejo kang eling lan waspada. Niku jaman Kala Bendu. Iya Kaki. Lah jaman Kala Suba menika jaman ingkang dipun tenggo-tenggo amargi menika jaman kemasan utawi jaman kamulyan. Yen ngono iki mengko bakal tumapak sakwise Wahyu Catur temedhak ana ing Arcapada. Inggih, ning aja kok sampeyan seneng riyin. Ampun panjenengan gumbira langkung rimin sabab saking jaman Kala Bendu ngantos ngancik jaman Kala Suba niku
wonten sing diarani jaman penyaringan utawi tembunge mentereng masa transisi. Transisi apa? Kula ya mengituri-turu niku nek atine kula ya radong. Jaman transisi niki ngresiki tumindak angkara murka, ngangkat tumindak sing becik. Lirik kados ngaten. Kepiye Kaki Semar? Padha karo ngunduh woing pakarti. Sapa gawe ala bakal ketemu ala, sapa gawe becik bakal ngunduh kabecikan. Iya Kaki Badranaya. Wonten tetembungan Entenana Nuswantara bakal katampan bendu yen wis teka pandhita ambuka wiwaraning neraka menika Candra Sengkala. Monggo kula aturi menggalih piyambak-piyambak. Perambange jago tarung ning jero kurungan dalang mayang ngungkurake kelir sing nonton padha nangis entenana waluya lan tentrem. Mengko nek wis tumeka Pandhawa mulat sirnaning penganten menika tumepak wanci jaman kemasan nggih jaman kamulyan ngeten Den. Niku Candra Sengkalaning para winasis ingkang anyerat. Dados monggo kula aturi ngoreksi diri, introspeksi. Semar kemajuan. Lah nek sing angel niku pancen niku nek ndelok eleke wong liya niku gampil. Ning nek ndelok eleke dhewe nadyanto gedhe ya sok adaane ora kawistara. Ngoten lho, Den. Ya wis aku mung manut karo kowe. Milanipun monggo eling dieling yen to panjenengan eling lan waspada samangke manunggaling cipta rasa lan karsanipun panjenengan badhe kasembadan kanthi adhedhasar lampah sabar lan narima rikala ngajeng. Panjenengan ampun gampil kabujuk dening pengaruh-pengaruh ingkang boten tanggel jawab. Kabidung dening pepinginan ingkang kirang prayogi amargi yen to menungsa menika ngubaling kanepsun dipun turuti atine ketutup rasane ketutup mongko rasa niku palungguhane urip kalamun boten pinados tiyang menika menawi to katinggalan uripe ditapak-napake ya ora krasa sing baku ampun nyucuh mriko-mriko monggo manunggal kewulan Gusti lan kewula ampun ngampil ampun ngantos gampil dipun dudomba dumateng sesami mekaten Den. Raptidem permanem tanono sapawande Kapraban Sri Narendra mangu kemengan biar katalika wau ewuh aya ing pambudi Sri Naranata ngamarta jroning kayu narsa memintosi nugraning widi tumuring wahyu catur panjangka ora sepi dening godha yen tetan kuwawa anampani godha bakal bisa cemplung jurang kasengsayan nanging yen to bisa amambengi wujuding giri godha ing kono bakal mancing dadi nugraha yen katandha negara karebon marang muka jajare Musa sinten ingkang hanglongok Stinggil Wihadrata ora kaya utusan saking Pandhita Sokalima Dahyang Pandhita Durna ingkang derajat-derajat mancat panca niti dadi piyambak ana daya
Sang Maha Yogi sawusnya sumeti munggeng pacrapaan munggeng pacrapaan dangu ati wiciling sangka kamu geng hakraning arga mangkeh tapa punden kula jejimat ing Madyapada Bapa Panemban Durna andamel kagiat raosing manah sarau Bapa Panemban Durna kemarenga ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami Panemban Durna. Oh, kandak blekuduk manyar-manyar. Lole. Yer. Kula tampi ndatosaken bingkah rasing manah. Si pambagya paduka sinuwun Prabu Puntadewa wangsul alam ana ngger pawanipun dangu mboten pinanggih. Ih. Kula sadung mugi ndadosaken jejimat Werkudara. Wah. Darmaji kakangku apa? Caos pangabekti marang rawuhe pepunden. Ngestake dawuh tak pundi pangandikamu. Mengkoto Bapa Durna sembahku tampanuna. Oh, iki Werkudara iki, mesti Werkudara. Mengkono sembahku tampanuna. Ya Nger Werkudara. Oh, anakku, murid sing nomor 1. Oh. Ndadekke bungah rasane atiku ora liwat pangestuku tampanana Werkudara. Ndak cadung tak candhi dadekake jimat. Nah, rak ngono. Sungkem kula kunjuk Paman Durna, sungkem kula kunjuk Paman Durna. Ya, kembar kemanian. Nek kula sedewa tak tampa pangestukune wong tuwa tampanana. Kula sadung dadosaken jejimat, kula sadung malah ana Bawaksana. Sungkem kula kunjuk. Sapa iki? Sungkem kula kunjuk Panemban Durna. Sapa iki ya? Kok swara ngene iki nang kene iki ora ana ing Ngamarta iki. Sapa iki sing teko iki? Iya. Suara melu kok teko medungul njaluk duit. Kula sapa iki? Sencaki. Wah. Sumungku apa musuhku?
Ya tak tampa kedengaren temen wah sencaki. Ya ngono kuwi sing tak karep dadi wong tuwa sing ngajeni ya ngajeni karo wong tuwa. Tekamu nang kene kok ngajeni karo aku. Wah, bunga rasane atiku. Jemuah kliwon, sosok kliwon tak tunggu ya. Sowan nang Sika Lima ya, kok tak paringi ngelmu buntelan plastik anyir-anyir. Wis lakon dawuh. Tenan ya, isih disegel. Saka anu online. Iya wis lakon dawuh. Mengkono. Penemban sembah kula aturi nampi temban rawuh panjenengan mangke kawilujengan. Loh, iki ana Semar, Semar. Iya, ya tak tampa ndatek kebun ngapangestu tampanono Semar. Kula pundi ndadosaken jejimat. Nah, lak ngono. Mangke to Paman Pendhita Durna menapa to darunanipun. Samangke Paman Pendhita Durna mbok menawi namung kelepian boten paring dawuh langkung rumiyin ngantos dina dungkap anggen kula caos pasugatan. Ora apa-apa. Mboten sadhi sugata ora apa-apa. Negari Ngamarta niku kula umpamaken nggen kula piyambak kaya dene Saka Lima. Dadi umpama mengko ngelih ya njukuk dhewe, salib ya njukuk dhewe ngoten mawon. Inggih, matur ugung panuwun. Ngoten. Dene Rawuh Patuko mengko wigatos ingkang kados pundi keparenga ingkang putra badhe nila krami. Niki ngeten nggih, Yer. Sowan kula sepisan kaluhuran. Angka kalih kula menika medhipun utus kalian Angger Duryudana dene wigatinipun makayutan dumateng wahyu catur ingkang badhe medhak wonten ing Arcapada niku kepengin dipun suwun kalian Angger Duryudana kabeh papat iki dijaluk kabeh niku kersanipun Angger Duryudana mila kang saking menika suwan kula raya-raya saking Saka Lima mundi atur dawuh timbalanipun Angger Duryudana ngersa paduka menika boten sanes kula suwun kanthi sanget sak gedhagan niki nggih Pandhawa aja golek wayu. Inggih liripun kados pundi? Apa isih kurang wahyu? Pandhawa niku napa kirang wahyu? Apa-apa wahyu nang Pandhawa, apa-apa wahyu nang para Pandhawa, apa wahyu nang anak-anak Pandhawa. Kurawa ki 100 urung tau ana sing entuk wahyu. Lho niku. Niki mawon kesempatan. Kesempatan menika menapa? Nggih menika wanci menika kula suwun kanthi sanget Pandhawa ampun golek wahyu. Ngoten? Nggih. Kepiye Dimas? Aduh, kula mboten saged matur. Semadyan kula kuwi mboten saged matur, Koko Prabu. Dimas Werkudara. Wah. Tumrapku wahyu kuwi kanggo ngluhurake asmamu. Tumrapku wahyu kuwi kanggo mulyaning praja. Tumrapku wahyu kuwi kanggo gawe mulyaning kabeh kawula. Mula tumrapku ora ana kang bisa nambengi dasar golek wahyu kuwi tata gelar menungso sing goleki wahyu nanging bebadinane wahyu sing goleki papan pasuwargane. Mula rasah duwe kembo ayo dipacutake anggone Abudidaya golek wahyu. Werkudara. Apa? Kowe iki piye to? Mbok manuta karo bapakmu aku ki gurumu lho. Aku ki gurumu. Nek ngantek aku muring. Ngilmu sing tak paring aku tak jaluk kabeh kepiye ta? Heeh. Yo. Ngono wae manut ngono gampang kok. Aduh, kados pundi kaki Badrana? Napa kula kepareng amanggihipun Durna nyemanggaken Cikra kang pala tumingal acampu perang samya ngedali ler dadet wileting kota dahyang gung manguncang nidi benjang sangat jimi jeladinyo ngedali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa mregil Nun sewu Penemban Durna abot-abot
bote tinatah dening Nalendra kula manggihi panjenengan. Oh iki Semar. Inggih, kula pun Badranaya. Badranaya ya Semar, Semar ya Semar ngono. Kowe iki lurahe wong desa. Ora mokal yen kowe iki sikilmu ting pletek ngono kuwi ora mokal. Ngopo kowe dadak ngadep marang aku? Kula niki dinawan supados manggihi panjenengan. Loh, ora sak trep, ora sak derajat kowe nemoni karo aku. Iki ana pujangga, pujangganing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Kenangane apa kok kowe mung batur kedibal 17 nemoni karo aku? Mangke riyin. Sampeyan iku nadyanto Brahmana utawi panjenengan pendhitaning ratu menika nggih menungsa to? Ya wong mosok demit. Lah padha kula niku ya wong. Mung bedane panjenengan gadah kalenggahan, nek kula mboten. Kula caos iki presa. Derajat pangkat niku namung sampiran, bondo donya niku namung titipan. Aja dinggo agul-agul. Senadyan kula niki gedbal 17 ning kula nampi dawuh supados manggihi panjenengan napa kula lepat. Lupate banget kok. Ngapa jajal aku tak takon? Menemoni karo aku. Nun sewu. Kula badhe mratelaken pangandikanipun Penemban Dururika ngajeng Pandhawa dipun awisi pados Nugraha. Nugraha niku panguwasane Gusti badhe tumuraken dhumateng titah. Menika mengku karep dimen negarane ingkang nampi wahyu rikala ngajeng manggih ayom-ayom tata titi tentrem gemari pahla jinawi. Ngoten. Dadi ana karepe. Mula ora ngomongake siji loro sak jagat niku do ngupaya diparengake. Ning kenangane apa panjenengan kok ngelarang utawi ngawisi Pandhawa pados wahyu. Niku jenengan dasare napa? Lah. Pendhita ki welas asih lho. Dasare ya welas asih kuwi. Apa ora melas nek Kurawa ora tau oleh wahyu, Pandhawa sing oleh wahyu? Ngono. Mula tak penggak aja nganti golek wahyu ben Kurawa oleh wahyu. Mbah niku mboten temat-rape. Aja kaya niku. Nek ngoten niku sampean adeg-adegipun dadi pendhita. Lho, kok dadi pendhita iki piye ta? Nek pendhita estunipun dipun nilanaken sedaya murid panjenengan, Pandhawa ya murid panjenengan, Kurawa ya murid panjenengan. Udi Pacul pundi ingkang pikantuk damel nggih menika ingkang tulus dados kalau seikan itu tidak diurus dan coba dinyarang dorong orang cek orang itu orang kalau aku dari berita ini aku mampu panguasa ratu jeraku dari padang pak ini ada berita kok senaya semangat kok senaya itu osirek ngelatih gue jinek numpak direk kuasa gocean orang kenal kan aku yang mau nenek sampean kaya ngoten yo kaget yo konek jupuk saka ini sampean iku pendhita saka pundi ngatas angin pendhita sing neka tek saking mriki niku kepengin nguasani niku pripun kula niki nadyanto namung batur ning kula niku dewa ngejawantah Sang Hyang Ismaya ayo dhuwur ndi antarane dewa karo wong neteka Perkudara. Wah, turu bapakku apa? Bapakmu ki Dewangi to bapakmu iki lho. Bapakmu ki Dewangi. Aku ora iso matur. Pun, mboten iso matur, Pun. Ning iki aku ki dawuh ratu lho. Ratu Gobinetara, Prabu Duryudana ki abebol raja. Kok kowe wani sakecap padha aku, padha kowe sakecap ngarsane Prabu Duryudana. Kowe kleru. Kleru tumrap sampeyan, nek tumrap kula mboten. Jar kula ingkang ngadepi jejer lan bener. Jarene sampeyan dasare terus welas asih. Ngono kok welas asih. Pinter nika sampeyan keblinger. Menggugu karepe dhewe, golek penake dhewe, golek bejane dhewe utawa bejane kelompok sampeyan. Kula ora nangani adantu kula niku kula wani ndebrat sampeyan. Piye ta iki? Aku pendeta ampok kok ngono iki. Werkudara babe Dewangi babe. Rasa.
Oh, yakine melu nyekos. Yen kaya mengkono nadyan aku ijen tanpa kantha, tanpa ruang. Aku ki saguh ngepuk negara Ngamarta. Setyaki Pripatri amlek mecak siramu. Oh, jare sabar karo nrimo sampean. Saguh mundi dawing guru kudu nglakoni sabar nrimo. Kok ngono kok arep nglakoni sabar nrimo? Sopo? Lah ya sampean iku. Salahku apa? Luputku apa? Luput panjenengan dawuh kalian ingkang Rayi Setyaki nglarak Durna. Niku jenenge sampean dhisik nggugoni nepsu. Perkara Durna nesu kalih kula niku tanggung jawab kula. Lah kok panjenengan dadak melu cawe-cawe niku klentu Gus Ndara kula Werkudara. Wah, aku njaluk pangapura. Nah. Ngunduh wing pakarti Den, kula sampun matur ngajeng menika taun transisi utawi penyaringan ngunduh ing pangarti nek panjenengan tumindake ala bakal tememu ala yen to bakal tumindak panjenengan sae nggih bakal tememu sae. Awis saking menika kedah wani tanggung jawabe, tanggung bakarane ngoten nika. Jagung bakarane wani tanggung perkarane ngoten. Yo tak toi pati, ora ngomongake pati nadyan to bondo donya njodi pati tak ulungake. Kanggo mulyaning para kewula. Nah, bagus. Lah banjur kepiye iki mau kahanan kok kaya mengkene pun. Sanding ngeten mawon, kula ngertos estunipun panjenengan sampun dipun antu-antu. Rawuhipun wonten ing guwa Patiraga manunggal dhumateng ingkang Raka Sinuwun Dwarawati. Mekaten Den. Lah sak banjure kepiyepun mengkih tanggel jawabipun negari Ngamarta tentrem niku kula. Saniki panjenengan monggo kula aturi tata-tata sowan ngersanipun ingkang Raka mengkih kula piyambak ingkang nyebawani badhe kasembadan. Yes, aku mung kari manut. Aku njaluk pamit kembar. Nggih. Nyeraken kalujengan sungkem kula kentan sawiri ndak paduka kok Prabu. Wah, aku melu. Kok sampean kudu nentremke negara dhisik. Sampean duwe kewajiban nyusul ning kudu duwe kewajiban nentremke negara, aja kesusu-susu. Jarene jagung bakarane, tanggung perkarane. Yo, nah. Wis aku mung kari manut. Ucap kacari turu kala semono. Ki Lurah Semar Badranaya. Matek mujijat. Gunake dayaning dewa. Ing kono ana pedhut anggubel hangganira Prabu Puntadewa. Ngambah Jumantara lumarap wonten ing guwa Patiraga sumusul marang Prabu Sri Bathara Kesena.
ugek sadulita mleng-mleng. Mengko dhisik aja kleru penampa Werkudara kembar. Kepiye Kaki Dipol? Anggonku kaya mengkene iki merga kanggo ngisi kahanan negara Ngamarta ratune Oncat kudu ana sing dadi ratuning babar pisan. Aku ora kepengin nguasani praja Ngamarta ning menawa ana sing butuh aku ndak mengko kecelik. Ya wis aku mung kari manut. Kula namung manut dhumateng Paduka. Kula namung sendika dawuh Kaki Semar. Aja muni Kaki Semar, Prabu Punta. Injih kok Prabu Puntadewa. Nah, ya wis tanggung jawabmu ndang tindakno nentremke wae. Ya wis tak estokake dawuhmu. Darmo Aji kakangku aku njaluk pamit. Sing ati-ati tak paringi pangestu laku muga mangya karahayon. Kembar, yo cuma dong dawuh. Derekno. Dateng pundi? Dolanang pesisir. Ora kok pesisir lho. Mbaya kondur ngedaton ning aku ora arep ketemu karo Mbak Ayu mungko ndak aku salin srengat. Kados napa to panjenengan iki? Nggih, kula namung derek Paduka. Capo. Wis paripurna Nalendra paring dawuh. Agya arsa munggah sanggar pamujan. Ing kono Amsubrata kadheraken sangyaning para Mbancedi ing sinawang saking Mandrawa wong agung arsa munggah sanggar pamujan. Asanti muja brata.